pancen kaya ngono dina suruh tak ladeni nek ngajak peperanganku. Aku sing mati apa kowe sing muka pati? Nek aku sing mati ora sida dadi manten. Nek sampean kowe sing mati kowe rugi gedhe. Mergo kowe sawijining ngono mati sing mudhun taun. Dasar kiai ini ganteng aja ngregoni karepe wong ing samudra dasar. Welah. Kowe mikir apa bakal sing perlu tak singgirake. Nek pancen malang kaya ndo gandrung kaya watu, glundungi gepeng. Lawan iki kamu dina iki.
Iya, aku njaluk urip wong bagus. Lah kok kepenak temen. Nek urip mundak dadi rawe. Rawe ngono wong angkara murka upamane wuwan rawe. Etan diobong tukul kulon, kulon diobong ya tukul ngetan ora bakal entek rawe dunya. Mbon sakniki ndara pripun? Kule aja kaya ngono aja ngiri ndarane wis sayah kok. Yen pancen saya genti sing nom-nom prakara ngrampungi Minasura karo Minabaya. Mulane engko nganggo hitungan 1 2 3. Nek wis tak itungi 1 2 3 kudu didumba dibentakake mustakane gen babah nati bareng. Yen pancen kaya ngono mo ngati-ngati tak rungokake kandhamu. 1 2 siap. Siap. Meneng ae iki wis kalah. Oh sinjene wis kalah ya meneng ae. Ya, Bos. Persiapan. Meneng ae urung. Aduh. Tak pateni kok aduh. Wah, kok teko mangkono kapiting bletik karo lurah Bekok. Padha sanalika kabentakake mustakane nedya bakal jebabah depane melah mak. Wis padha dibabah depani lemah kabeh. Tekan detik iku tak gawe nek nyelok turu. Wis, Gok, kono Gok pekno bensin. Cilaka kok. Lah diobong wong aku ibu-ibu pas aku nang saku malah diurusi sing genah malah pekno bensin nyilakane. Nah, aku ora apa-apa bojoku nek arep murid. Judul dapur urip. Ndara sakniki kantun jenengan rene buta loro pun jengkelan kuandane Minasura karo Minabaya pun sedo sedaya. Ya yen pancen kaya ngono. Minasura jengkelan bolak-balik anggane sisih wetan. Sing Minabaya gedhakan matine pedhot ambekane ya sisih ngelok. Lah niki pripun kok melek? Pun kula totongi. Kersane mboten gadah ilat niki. Mangkono prasasat gunung dengan burung abang tumetes ing Bantala diang kuandane Minasura. Mula kaya ngono Bletik lan kowe Begok lan apa dene Kakang Kyai Jambu. Sesenana bumi langit pengeling-eling anak putu sing keri mburi. Patine Minasura karo Minabaya. Iki bakal tak gandengake jenenge minangka petilasan. Inggih kula neseni ing besok rejaning jaman nek dadi desa Surabaya nek dadi
kutha Surabaya. Goro, niki ilate sing melek iki tutuke kok dirubung. Niki semut napa krisik? Sing awor sinden semut. Kene krisike sing gone tutuke Minabaya. Yen pancen krisik kang rubung buta sesenana bumi langit, pengiring-iring anak putu sing kari yen dirubung krisik iku mau, yen dadi desa gresik, yen dadi kutha gresik. Saru dinulupunan pun dibilang kuandane rukti sakwandara. Boten nyandung ngrimpet kantun nagih jandaran wonten ing ngersanipun Prabu Brawijaya Andumjaya. Yen pancen kaya ngono Kakang Becik lan kowe pisan Kyai Jambu, ayo nedya sowan ngersane ron Prabu Majapahit. Waspadakake kadya sayembara ing Praja Majapahit, kowe kang bisa ndintas karya para bangkara. Kawula ninggih sinuwun Prabu. Pancen bocah peng-pengan muda taruna sekti mahan. Yo, rening warta sing tak tampa kabeh desamu kuwi padha ngalisumbi gambar. Ya mula ngono Bangkara. Akeh gawean sepisan menrengke brosur. Kaping pindhone pancen kowe ana kondange ngukir utawa gegambar. Coba aku gambarake Kang Majapahit sepisan kaping pindho. Kowe kudu bisa nggambar ngriyasa utawa ngripta gambare garwaningsun Dewi Dwarawati sing cepres Jambe sinigar tanpa desa. Iki menawi ngatur kula sendika ngayahi dawuh, bagus nek pancen kowe bisa. Sabdo parimpaing Prabu Brawijaya Andumjaya kaya rumpik batine
atasing bocah bisa kepengin mukti ngawibawa aning praja. Tak seliru aja nganti kebener nitis utawa gegayuane bakal kasundadan. Mongso ngerti bocah saka desa. Mung penjalukku iki mau kar Majapahit sepisan. Ing kono kaping pindho aku njaluk gambare Dwarawati Cepres Jambi Sinikau. Saking wasise Raden Bagus Murbangkara gegambar sarana trawang dating tanpa kekara. Awas kita senajan muda taruna kanthi japa mantra sabda dadi padha sanalika gambar tanpa gesek jaba jero. Desa pinter gambar tenang. Iki nek kon gambar sindhi nak ya persis. Coba tak kelitine. Wiwit saka praen saka dhuwur sak mengisor sak pengadep tak kelitine. Apa ana kekurangane? Murbangkara kula wonten dawuh sinuwun kowe julik betasan tindakmu. Pamer kasudidian, pamer kasepen, pamer kabisan ana ing Majapahit jebul kausanane. Kowe kok ngerti payudara ora andhing-andhinge sing kaya ngono kuwi, mongko ya ora katon. Kowe nek ora bandrek jinah jiwak karo garwaku. Wah, ora percaya. Oh. Marambah, tumpa kesalahan. Saiki kaya ngene, jam kaping 3 Murbangkara, rening dina iki gegambar Cepres Jambi Sinikau. Ning dosa-dosa kaukutanmu iki sing cetha. Nek ora kowe njiwat garwane Brawijaya Andung Jaya Sri Dwarawati, mosok nang jero nggone kok iso nggambar nuwun sewu niku wau dereng dados lalere mlencok nggih kaya andeng-andeng. Nggih kula reseni kok. Ya ngono wae, wis tak sepuro kaping 7. Aku gambarke utawa kang Majapahit ning gambare aja ndarah. Layangan kang dumbulake kae kowe kudu digambar kono. Ngerti? Iki kula sagak. Yen pancen kaya ngono tindakno dina iki. Kakebian kula krungu sinuwun niki kok nggambar karo Majapahit layangan ingkang dipun unggulaken menapa saged nggambar wonten ing antariksa ing awang-awang.
pancen bocah Oasis wujute Murbangkara. Bocah wah pancen pinter tenan. Nanging kaya ngene Gajah Anggun kebiyake kabeh para prajurit ing kono mung sanepan sawundana gira wujuding kandhang. Yen pancen layangan kuwi wis diumbulake wis nripta wiwit nggambar. Enggal hitungan 1 2 3 pedhot taline wae tampari. Nek wis pedhot kumriyang katutaning yen ora ngambah bumi Majapahit menika. Gajah Anggun wadya cukup. Weh, iku wis sampak mendung wis ora sepira katon. Saya dhuwur. Layangan kang diumbulake kanca wangi kabeh. Kersanipun Singgon Prabu kados pundi? Kaya mengae-mengae gegambar. Kae bakal dirampungke. Weh, yen pancen kaya ngono kudune mengko dipedhot wae ing mleyang aja nganti urip nyang jagat wewengkon Majapahit wis saka kaduan wis diamati dibeleng wae. Lha kula sing teng ngisor niki malah sunuhe jamak lagu sumur. Iya, aku bakal ngrampungake nggonku nggambar karo Majapahit, bumi Majapahit sak awutuhe. Niki pun lajeng rampung Ndara. Urung isih sethithik isih sak pertelon blethek. Ngati-ati dongamu wae supaya aku bisa entuk karya tinampa suwitanku nggone ngesani Brawijaya nggih kula dongaake. Wau kok teko mangkono ora sasat minang durung abang tumetes sing bantala dereng purna anggenipun gegam garis lan ora wani sing mompo kanu padha sanalika patah merucut umliyang katutangin nandhep ing ora-ora. Nyawatake dugi langit. Iya pancen kaya ngono wae, aku bakal menehi petilasan pengeling-eling. Rene durung rampung nggonku nggambar karo Majapahit. Patah wis merucut saka tanganku landhep ing Jepara.
paling ora-ora. Besok rejane zaman. Nek dadi desa-desa Jepara, nek dadi kutha Jepara. Jalannya kita iki disemak karo banjak kendel. Wis angel kabeh iki. Wis pancen kaya ngono. Dadine layangan. Siji loro telu pedhot wae iki mleyang. Bisa medhun-medhun iki kaya ngene iki, Pak. Wah, lha iki kok dadak tumiba ing negara Cina ya kudune aku awor para bangsa singkek-singkek iki. Ya rene aku wis kaiden garis paris nggambar ngukir nang apa wae ya bisa. Ora kalah karo wong Jawa senajan papan kuwi negara Cina. Singkek uki ora kalah karo wong Jepara.